Ayo kumpul. Mangga waris lanang waris wadone. Ayo Mi, pengantin barone Mi. Kanggo ngormati pengantin lanang pengantin wadon. Pantes disawang wadon lan lanang si pengantin manis mesem karo somae gawe bunga Allah gawe bunga sing jadi lanang sumpinge kembang wijaya mari digoyang pinggule ya Pak Bu Mi ayo nyantai pe nyantai sing dadi wadon iya ninga aroma wangi penganggone nok disambung ya nok disambung pantas disawang wadon lana hari si pengantin lanang eja wadone perawan gawe bunga menda yene tan manda dene yen laku iring iringnya gawe seneng karo sing dadi wong tuane dadi wong tuane yo nok dilanjut maning kanggo ngormati Pak lirikan mata pengantin pada kerasa karo soma pengantin baru Mbak Kiki aroma wangi penganggone mari digoyang pinggul sesampune matur kesuwun iya nih ai sesampune Bapak Suki majikan lanang Ibu Sunida sing paling eman wong penyingkiran Dumas Fadli matur kesuwun iya bok tuane Delia disambung manisnya no bok tuane Delia yen bok tuane Delia sayang bok tuane Delia ayo bok tuane Delia matur kesuwun bok tuane Delia mari muter mari digoyang pinggul mari menikmati musiknya wong kang paling eman bok tuane Delia minangkane wong kang paling eman disambung mana ya no mangga yen balik tas jalan-jalan mingguan mumpung batas kajian ayo mangga pojok keampiran Ayah Gina majikan tua, Ayah Gina majikan tua, Ayah Gina majikan tua, Ayah Gina majikan tua terus, Ayah Gina majikan tua, Ayah Gina majikan tua, Ayah Gina majikan tua, Ayah Gina matur kesuwun, Ayah Gina majikan tua, Ayah Gina kesuwun. Ayo, mari muter badi goyang pinggul ini. Matur kesuwun Ayah Gina majikan tua mbok tuane Delia
Mari diakhiri sambil belahan ya Kang. Mamai David Ali sayang sing de warung dipo. Mamai David lali sayang ayah gina majikan tua. Ayah gina majikan tua wong kang